kowe iki seneng. Lah apa? Ya wis serepek ngene iki wis sampe iki. Aduh kita ngono piye? Ayo jenenge laga-lagane menungso siji lan sijine iki beda. Ya. Nek rada kecewa rumo. Apa? Aku lu mbok sebut pahlawan gareng iki malah sama wis mudan. Apa nek pahlawan iki kok wis mati? Lho ki ana pirae? Pejuang kae sing gugur jenenge pahlawan, sing urip jenenge veteran. Veteran. Makam veteran ana makam pahlawan. Kuwi. Wong wong natoni ati. Kuwi jangan tak pahlawan iki ora perkara. Lah kae didepan kae yo pahlawan jaman wong cedok. Sing ngomong sapa disebut pahlawan iki mesti wis meninggal. Lah guru-guru iki lho mati. Makane sing tak protes guru kuwi guru sebut pahlawan tanpa tanda jasa yo kok gurune mati kabeh. Sing bener pejuang pendidikan tanpa tanda jasa. Isih berjuang kae. Nah, soalnya aku menteri pendidikan tak anulir. Bukanane apa? Lah koyo ya Taneh lamun dadi aku wani apa. Aku iki tenan aku terak wis suwe ra tau wayang kuwi. Mak terus kowe iki trimban. Apa? Dalan trimban kowe. Apa? Anggrek Karang Pandan Gondang dadi siji. Anggrek di Banarto Karang Pandan di Mantep. Gondang iki sapa kowe iki sapa Gondang? Pak Mulyanto Swargi. Lah iya wong jenenge yen Pak Pak Narto wis digaweke patunge kejaba ning Klaten ning Semarang yo ana patunge. Nah, iki pancen aku usulmu tak dukung. Ya. Jadi siapapun yang berjasa dalam bidangnya harus dibuatkan patung yen wis mati. Ya, mungkin. Patung gak. Gelem kok. Tak gawene patung saya pesenke Prambanan dadi ya iki. Ora apa-apa gawekno. Misono tengkleng ngono ya aku diurepe apa. Oh. Jadi tengkleng yo apa to kuwi? Lah sing mari iki biyen Pak Haji anu Suroto Swargi. Awake cilik ngono. Wong tengkleng ora ngerti tegese mbok. Lho, nek kowe iso ngarani tengkleng yo. Tengkleng iki tegese entut. Kok iso entut? Teng kuwi. Teng iki mambu. Kleng iki swara sing mambu ki apa? Entut. Wong jenengmu dhewe iki jane wis apik. Jenengmu sapa? Sri Susilo. Sri kuwi sing aweh pangan Betari Sri. Ya, bener. Pangan. Suki suwe sila ki sikap mulingge. Dadi kowe entuke pangan yen lungguhmu sila suwe tegese dalang. Ya, tepuk tangan untuk Mas Gareng. Saiki, Rek. Once ana asmane Pak Untung Wiyono. Nggih. Ayo, langsung iso. Ojo ora dicaket iki langsung. Untung iki nun sewu iki Bapak Untung wis ngarani ora tau rugi. Selalu beruntung hidupnya di dunia ini. Ya. Kuwi iki luwe. Ya ono sapa tembung ono. Jadi beliau tuh seseorang yang linuwe rezekine sarwa ana. Tepuk tangan. Aku njaleke beliau iki mula duwe wayang duwe gamelan yang Pragumun. Biyen beliau iki yo dalang. Ya betul. Ora ketan yo setengah mainan bodoh. Ayo tadi patiku, aku yo melu bali buan. Oh, aku iki yo nostalgia iki matur sembahku ditimbali rene Mas aku iki bibit kawitku biyen iki lumayan kowe isih guyon matur wis ditimbali beliau. Rikala mantu sapa aku yo wis lali agar duite entek lali aku. Mantu Mbak Yuni apa? Oh, yo cek aku pas duwe ajat ning dalem kono terus iki ditimbali kok guyon maton utawa semono. Dadi aku ndayu ki ora asing bagi saya. Ya, aku ditimbali mayang ngene iki 2 kali. Mapan iki lho. Kok sik kowe iki jane dalang yo jane dalang laris to.
Ora laris. Lho, tegese ora laris ning nak kerep dalan. Nah, Lah kok isih jire? apa? Kok nganti saiki kok wis ora duwe bojo meneh. Kowe iki niatmu ki meh dido sak umur hidup apa mau kepengin royal tok? Jujur. Nek tak kok ini aku ki bertiga. Aku Pak Desayoko Gusti Browo. Bertiga nih. Iki kok disi asik disi dhewe itu hadiah. Sik to. Iki pelengkap pendiriane iki ora Gusti Browo Pak Desayoko. Kowe. Aku takoni nang kowe kok kowe iso nyokot-nyokot liyane. Yo belum mikir teko kuwi, urung kok gathuk. Ayo aja ngenteni gathuk. Wong jenenge tembung Jawa kae penting tresno jalanan saka kulino dikulinake sik karo sapa. Kok lak tresnone muncul. Oh ngono. Lah, Kowe iso nang tuku dadi. yo ora. Yo wis aku karo kowe kan wis kanca ke taun 99 2000 kan wis bolo. Lah kowe ngerti kok aku tertib, kowe ora tertib. Tertib wong jaman nom-noman ora aku yo semua do usahe kok. Tertib. Jangan melihat kemarin atau dulu lihatlah sekarang. Gareng ini dagelan paling tertib. Kok iso dagelan lagi apa padet nemu wis bebrok ning kene iki liyane aku. Kita gesek dari pekerjaan aja tertib, apalagi hidup saya semakin tertib. Amin. Karena saya berprinsip, aku diparingi rezeki ya kudu apa ngajeni sing maringi rezeki. Amin. Ono. Iya. Aku ki kowe to. Apapun pekerjaan seseorang, sedikit apapun pemasukan Anda, kuwi ajenono. Moko bakale nguripi awakmu. Iya, bener. Aku dhewe sosok ya mikir karo kowe. Mikirku ngebayake kowe kan uripmu karo uripku padha-padha sing padha turut panggung. Ning nyatane alhamdulillah putri-putrimu sak kloron kabeh dadi dokter. Tepuk tangan untuk Mas Garek, putrane dadi dokter. Mula tak eling-eling rikalaku dereke Pak Untung kuwi ya mergo kuwi. Mergo rikala biyen diparingi rezeki karo Pak Untung kuwi sebab yo tak duraken anakku kuliah kuwi. Iya. Yo tak eling-eling. Nek kene Mas. Piye? Dalam hukum ekonomi. Sebanyak apapun kamu mendapatkan rezeki, kalau tidak bisa memanage, akan lari ke hal-hal yang negatif. Tapi kalau sedikit apapun kamu mendapatkan rezeki, bila kamu mahir memanage, akan temonjong. Oh no. Nah, iki putrane Pak Desayoko ki yo kabeh jempolan. Sebabnya, Nah, putra-putrane Pak Desayoko ki dadi jaksa semua. lah iki yo nek putrane Pak Desayoko kok jempol, putrane iki yo wong kok jempol kok. Jempolan iki maksudnya iki yo ngene lho top ngono lho. Oh, apik bagus. Nah, bagus ngene, ora aku senje kok. Mau jempolan. Iya. Iki derek derek lek-lekan anggone panjenenganipun Bapak Untung Tasakuran. kok tasakuran. Lah piye? Anu klumpatan. Lumpat. Nah, Jane lumpat ki apa? Lah apa ta? Lho, Ngrumat ki yo kalau main karambol disentik balik. Lumpat ki tegese apa? yo kuwi Buang Sukerto. Nah, Dadi Buang Sukerto kuwi kudu diruwat. lumpat dhewe kuwi tegese sama dengan lepas atau bebas. Ya. Jadi wong yang wis diruat supaya lepas atau bebas dari Sukerto. Ya. Nah, ning aku ngarani ruwat iki rugi rumeksa wakti watak wantune. Ya. Dadi yen wis diruat, ayo padha rumeksa watak wantune diri pribadi supaya ado saka suker sakit. Amin. Ngono. Anu Mas Garek, Pak Desayoko rawuh, Gusti Gunawan ya rawuh Pak Desayoko. Pak Desayoko sing menikmati es krim. Oh ya. Es krim. Apa kersa es lho nggih lho, Es. Hobi
Wong sapa hobi. Angger ono sing yo pade. Pun aturi kalih iki. Nggih. Dalam saksen iki. Coba tak. Anggar nyuwuke kok terus kanthi truk berarti penontonnya sepi. Kode niku, Pak. Mas Gareng, Tahu? Derek Mangayu Bagyo, putripun Bapak Haji Untung Wiono ingin sampun dipun icali ciptaanipun kangge manggih Bagyo Mulyana. Semoga sesuai dengan asmanya Mas Indra. Hengki hendak menaikkan derajat keluarga besarnya. Amin. Ini Niki kula linggih awor dalang-dalang. Dalang nggih menika kelompok nggih sak lingkungan linggih niku kabeh dalang. Matur. Teni Mas Engleng niku jejeran iki wau. nggih. Sing dodo pun ping 13. Niki wong Sampake ping 9. Luar biasa. Nyet lho iki sing nimbali ketua padi kok. Ngetok yen aku ki sodalan. Mboten perkara niku. Napa? Wis ketemu kuncine. Napa? Dadi Mas Dengan ku dipuni mayang milih dhisik. Iya ta? Dadi Dina cetu napa? arep bayar tukang kehabisan dana. Yo kanjen kene wong ahli sakit ora kurang akal. Nggih. Ngebel Pak Haji. Oh dadi Nggih. Pak diwon pintunan tukang. dadi niki Panggo tegur iki. kok ini cengkreng dalani material kok. Ora kuwet material. Wis dadi ujar nadar kula. Napa? Sak dasar tengkleng wayangane apik. Nggih. Iki apik tenan. Oh saya. Kula wenehi kenang-kenangan dari saya. Loh. Tipo. Nyo. Pen. Pipo kula. Aku kurang piye? Karo awakmu kurang piye? Pipo kuwi sithik bener. Lho dikeki pipo ora matur nuwun. Nggih matur nuwun. Nah, wadah di rawati sisan. Niki Oh, kamu mboten duwe bojo mergo aja meneh kok ngrawat bojo, ngrawat pipo ora iso. kula niki. Lah nggih, niku Ning apa jenenge restoran iki kok tak jaluk timbangan niku ilang. Nggih. Iki napa? tak narto sabdo. Nggih. Niku bareng sedak itu katung nggih. Nggih. Mula patunge ra iso pas karo swati piranti sabdo. Oh, Niki teng-teng niku wong sing urip. Patung iki sakniki niku napa wajah dicok sih. Wajah dicok dadi mulai patunge lajeng plek. mula patung sabdo. Lah piye? Setuju ra kowe? Mas Kinleng, kowe iki wong mintamin iki. Pipo? Sing ngarep kuwi teng-teng iki sapa? Nggih. Oh, nggih, Pak Desa Yoko pertama Pak Desa Yoko nggih. Oh, Pak. Lah, lha enten Pak Anom nggih. Pak Anom pes luwih hebat kono daripada Asli Pak Desa Yoko nggih. kowe wong dalam ledak wong delok peniki. Nggih. Pak niki wau sore niku pun rasa-rasa kali kula. Mas, aku iki saiki wis dalam tuwek iki, Mas. Lah kok iso? Lah kae sak dhuwur kowe aja dipundhut dalam tuwek. Lah ya dalam tuwek ngopo, Mampu? Malah dalam tuwek saya tuwek lak saya ampuh. Malah wedi, Pak. Wedi, dene dalam tuwek kok wedi. Boten ngeten Mas Garing. Ternyata pekeliran itu hanya pangijoan kaya si dalang sing mayang. Penggambaran. Nggih, kan kok jejeran gunung mukul sak penjualannya Pak. Ini sak bulan Jumatan mesti mito. Ora kok cedak gunung kemuka sih gunung apa?
Ya ngono Darono tak Darono piye? Loh, aja mbok jak tak budal dhewe. Pun pariwisata. Pariwisata. Wisata apa? Yo kan rono ngerti pariwisata pokoke. Kuliner kelamin. Oh, kon BGG. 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 Oh. Apa? Soplo. Wis aku agak kepethuk iki lho. Kepethuk iki seniman sepuh ini seniman jamak. Yang ora. Napa Pak Dik? Zaman tahun 2006. Nggih. Pak Untung ngasta ngene Bumega. Laras Sing bagusan. nggih teng napa derek Sing dadi panjenengan sing bajuke sing mayang Pak Untung kula. nggih. Lakon. Sing kula datang teng pos keamanan. Iya, kula rada kaget lho, kok asli Bumega kok tambah. Mergo yang kita kan tidak ada. Batak lem. Iki esuk dhewe sore bosok dhewe. Kula dadi musuhi wong aku rasanya jenengan. Ora saingan rumput. Ana aku men dadan gareng ya iki saingan wong aku ora kok. Mungkin sampeyan musuhi Karanganyar. Palur. Ya. Kok makin leng. Iki digo dhewe nek ora bolo ora tak omongi. Dagelannya ndang wayang kok mesti do mati iki piye? Mangke apa lho? Kang gendul klaten. Nggih. Nyandang wayang Bagong. Nah, Mati. ati. Angga Solo 3 nyandang gareng mati. Mati. Sampeyan iki kapan? Ngeten Pak. Iki sing mati-mati mergo asal usule ora saka wayang. Yen kula ceprot dhuwur panggung wayang. Ya ku putrane Pak Marno Sabdo. Nggih. Niku wong caket Nggih. nasi kali Juwardi. Manapa? Kabeh nganggo sabdo kok. Nggih. Pak Marno Sabdo. Marno Sabdo. Pak Sastro Sabdo. Sastro Sabdo. Pak Narto Sabdo. Darso Sabdo. Sabdo. Sing terakhir Sabdo Palom. Ora tunggali kok. Jadi yang Sabdo. Nek ngeten Pak, upama kula kapundhut saya sudah siap. Paling tidak saya sudah merasakan menjadi tua. Kecuali kalau saya belum menjadi tua, masih muda, saya dipanggil, itu akan bergejolak. Mula hati-hati isih nom, ayo dipergi anggone ibadah supaya sewaktu-waktu kowe ditinggali wis siap sedia. Karena kematian itu ibarat air hujan turun dari atas ke bawah tanpa melihat kita bawa payung apa tidak. Iki bakal ngrembaka mati. Nggih, Iya ta. Tangga kula jenenge Ari. Ari, Tilik sedulure lara. Mak, Orang teng Tegayoso. nggih. Lah sing lara ku nyebut kalih aku kaya ngene aku karep besok sore. Nggih. Aku cangkeme harga nyari. Esuk mawon pagi nek rakyat kok tembok. Kaya deg-degan lho. Sinar Kurang aja payung kowe malah nyengkake ya. Lah, tangga jenengan niku Pak Dik. Anu antri mati niku pripun? iya. Tangga jenengan sing antri mati niku sedane antri Kuwi malaikat sing cedhek nyawoni sapa? Israel kok. Nggih. Ah, ora nggo catetan, kurang-kurang daftar wong sing ajeng mati sesuk-sesuk teko. Tenggene sing jenenge Panut. Panut kok goblok kudune sesuk ku mati. Catetane digawa kali niku malaikat. Terus? Lah diserengke ten mriku dening Panut ku badhe niku nguncil malaikat tukang gabut nyawa. Diservis Bagi wedang kopi di situ jaga bulan. Oh pasarannya mogok, Lanjut malaikatnya baru jaga cautoro. Di mana nguncau di aku tak delek yang bikin. Oke. Arabnya ngamar kecil. Malaikatnya minum. Panut nyedai catatan. Terus catatannya jeneng manut yang budi kok karek sesuk makin dinilai misor diri. Kali panut itu. Malaikatnya baru anu di kanur. Gandeng ternyata aku yang memberikan servis pada saya ini sangat baik. Ini ngene baik. Sesuk sing mati tak nuruti wong Islam.
Iya, anu sesuk yo ketemu ta. Sing jenenge patung ku jan sepuh tumrap wong garu paling menungso ra toto. Lah sebabnya apa? Kuncine meteng mantek-mantek. Meten tuwa. Meteng tuwa. Ah, paling dibuat di terus ngerti dhewe ngoten. Nggih iki Kuwi kok Mas ora mesake men gawes kanan koyo wis kono demi jajan. Oh, sing wedok iki Wedok, sing ngomong sing wedok. wah kae panut buah hingga sedikit. Nggih. Mangkat esuk jabane dhewe. Iya Mas, wis sukses. Sukses piye? Wong bisa coba. Parmi. Lho, pakai piro? Pakai 400. Yo kan ndemen bojone Parmi sing ngaku ngaku 200. Oh, iki ceritane tukar kawruh adu pengalaman. Aku maksa pati apa ya aku seneng ngene iki lho. Lah iki seneng ngene iki. Nggih. Iki sejarane apa lumuntur marang sapa-sapa durasine sapa pancen yo bahan-bahan dagelan kaya padesane kok. Niki tak guroni. Aku yen perkara kula duwe apalan ning nganti sakniki kula mboten wani ngetokke, Pak. Napa? Kula dretreke mati nganti sakniki mboten wani ngetokke. Jadi wis siap mati. Yang siapa siap, nek gederone lho dicarek dadi mboten sida pacaran. Sampeyan jenenge wong munafik. Enten apa? Wong wis sumbar wedhus celak iki. Saya sudah siap. Nggih. Karena kalau saya siap itu sebab saya tahu arti mati. Mati niku artine M-A-T-I-M, manusia semua akan mengalaminya. Akan tetapi datanya tidak ada yang mengetahui. Niki tidak harus sakit dulu, tidak harus yang tua dulu. Ini semua rahasia Tuhan Yang Maha Esa. Sampeyan kok cacete gak ada wong loro cacete. Apa deh, kalau pun mateni Bagong Bimo, mateni pasangan Bimo, kalau pun tak Bagong Bimo, deh Pak Senen, Pak Pio, Dayat, Gendut, terus Tok ini Bagong Bimo. Lah sik Mas Bagio sampeyan iki dagelan apa gedhuk? Kok iso do mati? Renet. Oh, kurang ngerti pakan ketok koyo menungso. Lho mateni mbok sithik niku. Niki saestu niki remen nggih Pak Dia kok. Dalem Niki sing kagungan kersa Pak Untung sing rawuh para seniman khusus jalanan. jenengane kados pating ngono. Ketua ketua Nggih, Padi Jawa Tengah. nggih. Nggih. Niki wah luar biasa. Tur nggih sembodo dadi tidak hanya sebutannya tapi Nah, nek yang sebodho niku kula dari yakin. Akan saya buktikan nanti. sama sinten Untung sebodone. Nggih. Bukti oke. nanti kula kaya mulih iki sembodho tren apa ora. Oh, lagi kamu ini ngemis sing liper ini. Wonten iki mung bujik. Kula serius kok. Ora mung bujik. Wah, sampai serius kayak mbok cipratan. Oh, ngono. Wah, kene pirang-pirang. Nggih Pak ya kok. Niki saya iki tengkleng niki. Amin. Luar biasa, semoga niki tengkleng ini menjadi dalang tenar berikutnya. Anu diselani lagu-lagu. Nggih. Kok bujik sak menten kae. Nggih. Ada Mbak. Mbak Aki, Mbak Aki, Company, Mbak Aki. Mbak Adi. Sinden Company. Company. Ini mulai dalam sekolah dasarnya tentara nih Belanda. Company. Nah, sisih kewanipun niku Mbak Ayu saking Jogja. Ini dalange Mas Sino. Ya, Pesindene Suwadi. Mas Sino. Oh, niki nggih. Niki Mbak Ani Blorong. niki blorok. Ini blorong. Nggih, niku Suwadi Mas Sino. Niki cara Itu mungkin Mbak napa? lagune jenang blong. Nggih. Mbak Cini iki. Mbak Ayu. Oh, Mbak Dimas. Oh, Mbak anu Imas. blorok. Aku ditakok Paku Coro Solo Rajaya. Dan sebagainya. Nek Coro Solo, Solo pelok barang. Kula kowe aja lali. Mana kae kuwi iki kan. Nggih. Lalu Coro Banyumas jeneng kula nek kajak kelalen marane nyong piye. Jeneng piye? Saiki
Ini karena suatu mendingan cakat tuh, ajak kue, angin kita punya. Aku kok malah lagi nunggu saiki ya. Wis 60 dibasake banyu mas. Ndak ngoten iki Mbak Lorong. Sisi cakone Mbak hari ku meh gestur seni saking Ngawi. Saking Ngawi. Nggih saking Ngawi Mbak Rizky. Ngawi kali kertek. Wongso sak Ngawi rani kertek ge. Nek ora ono to takono Ngawi karo kertek lah kertek pundi. Wong sak Ngawi ya kertek yang bilang. Kok ora tekan Ngawi karo musola, lha musola iki pirang-pirang. Sebelahe Mbak Tata lah kok putu Pak Tekno Slamet Karang Talun. Wah, iso waris. Aku ora wong Ngawi jago waris. Niki putune Pak Tekno Slamet. Nggih. Pak Tekno Slamet lu Karang Talun. Nggih. Ku basane temlo ngamas. Ya. Niki butane. Anu Pak Tekno Slamet. Oh, Ya iki putu yo Mbak. Nek iki putu ya jomblo. tak kira perang nate iki senong jebul yo tuwa. Iki sing anu Iku Mbak Marika saking Mojo Gedang. PNS iku guru SMP. Ini anu niki panganan khas daerah Kuwonan, guru Kalca, napa niku? Kalca. Apa kayak Lah yo Kalca. usamane kali lica-lica. Iki guru. Nggih, guru lah mriko pinggir Mbak Endang Permanti sarjana seni dari Sukoharjo. Sarjana seni. Nggih. Kuliahipun mboten isi ta? Nggih. Yo iya, yo sarjana. Lah yang isi pundi? Oh sarjana seni kok Kok kaya urung isi. Jadi Mriko saking Blitar, oh Jawa Timur. bilang betandala. oh karang dalam. Nggih. Nggih, Pak. Ah, yo jauh niku curang adu-adu. Lalu sik Tanggaku yo ngono kuwi. Dengan elek kuat tenang. Engko mencane dhewe bagus-bagus. Aku elek mau tak ngene iki bagus-bagus. Mbak lucu kok disodakoke iki Kabeh Mbak. Ah sapa? Sinten sing pundi? Mriko nembe perdana melu kula Pak Deyo. Nah, Kalau ini kan salah satu saking Blitar. Yang kita Blitar Dene patennya campur kaping pinten. nembe pisan Atas-atas. Kenapa Kak? Terus saya sampai nang nyelani to Pak. Ora bocah men lagi bisa ngatos-atos. Niki napa-napa? Ora ngerti watak iken kan. watak nopo Pak. Piye sing ngarani laku kok to? Sesama garangan merasa sakit cari. Aku bolong Pak. Oh, saniki dheweke dinanjaki sinten? Mengke aku mesti mangkene niku. Ayo, nanjaki sapa? Iki Mas Nuling iki. Nggih, Pelak dene Pak Mantep kok main udan itu ae. semua Pak Deyo. Pengrawite kathah sing Iki kula. nek film anak-anak Satria Gajah Hitam. Nang Bidiana. Nggih. Nek sing gendel anu Mas Kendri. Oh, niki Aku tahu. biyen lulusan pemusik saking isi. Nggih. Main biola hebate ora karuan. Wong nggih. Merbak yo hebat. Niku Mas Kendri. nggih. Niki wong Indonesia yang sering di luar negeri. Amerika. Amerika itu sekitar 23 tahun. Lah Mas Indra putrane Pak Untung, Mas Bowo kan teng Amerika sing ngomong nggih Mas Hendri. Ini kono kerjane apa kok ngomong? Ya ngomong kuwi. Masa di Amerika baby sister. Ngono kok dadak ditembak. Kan buatan lu di kalian dewe kok makan dia. Ayo, sama. Nggih. Pengling. Iki Gusti Benowo Oh, Gusti Benowo wis siap saka satu. diutarane Nggih, menawi. Gusti Benowo biasanya munggah panggung ini serapat joget deh. Ya. Kali kita dek. Sampai Jawa.
warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya wa din. Shalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Nah niki santri Muhammad Sukino. Ibu kita sukungan kasarasan kasariro dening panjenengan sedaya. Amin. Utaminipun Bapak kula Kanjeng Pangeran Haryo Tuntung Yono Soekarno. Sekalian Ibu dalasan putrinipun Ibu Putrinipun Putri itu. Bu Yuni. J, Dr. Yuni. Ingkang mentas mawon Ngasto Bupati Wong Sragen. Kalau dipun rembak perkawis Gunung Kemukus. Kok anggar bukan ngomong ini Gustinya mesti tahu. Nek jumakun jam 4 menurut Permasalahannya boten ngaten anu Mas Gareng yakin saya olah Mas Denbek. Dados Gunung Kemukus menika nalika semanten ingkang ndandani ngresmekaken membuat bagus itu adalah beliau Ibu Bupati Yuni Sukowati. Tepuk tangan untuk Yuni. Kula kan pikiran dari minggu dalam. Waktu pertama kali beliau itu meresmikan jembatan ingkang wonten Gunung Kemukus. Nggih, waktu niku sing didhawuhi dalang Mas Angko. Kemudian meresmikan kembali jembatan yang ada di sebelah utara Gunung Kemukus. Menika untuk mempermudah akses jalan antara sebelah utara dan sebelah selatan. Menika inggih Yuni. Terusan ingkang dipun gawe krikit kula. Nalika semanten memecahkan rekor penonton. Durmasipun di sapi budi-budi. Kok sapi? Wonten gangsal tiang ingkang ini atas sing layakon sing ana samono kae aku teko karo panitia niki kok ngantek sementen oke ini enten apa lha niki atur surprise sapi men cacahe gangsal. Dados juisi bisa menawa iki kesimpulannya kalah karo sapi. Wedhus ini cacahe selawe mandeng kae. Nggih dari hadiah-hadiah liyane tapi itu bagus. Nggih toh? Untuk masyarakat desa hadiah-hadiah seperti itu sangat menarik. Ternyata waktu itu yang nonton juga luar biasa banyak. Nggih. Umpamanya Bu Yuni itu bisa 3 kali dari bupati, akhirnya sudah jadi bupati. Dan sekarang itu kan beliau masih muda. Saya harap beliau itu Tacut malih. apa ya dadi gubernur ngendi ngono, apa dadi menteri. Kok nek dadi anggota DPR kurang. Kalau saya kurang. Niki pilihan Bupati Klaten yang sing mesaknya anak itu kula. Apa meneh? Kami ini pajar. Pacar kenapa? Oh ini gagal perkara ning serangan pajar. Oh, padahal pajar itu ngomong ora ning. Anake kami sedo nang ini pajar. Aku mau ada kaya ngomong kok tak mikir kan. Sangat pacar percaya Menika asmanipun Yakin Sayoko Gondro Saputra. Krono piyambakipun menika samangke dados dalang senior. Nggih, termasuk dalang tua dan dalang yang sudah mumpuni. Mila kula tambahi asma Ki Ageng. Ki Ageng Angin. Oh, iya, boten ngomong Ki Ageng bodo bumi. No. Sayoko Gondro Saputra. Gondro Saputra. Kalengganipun Ki Ageng Surata tuwin Ki Ageng Mantep Sudarsono. Laras. Dipun urutaken saking inggil. Nah, terus sak sampunipun Mas Mantep, Mas Anom lajeng Ki saya Gondro Saputra. Priko, genahe kok diurutke iki urut nopone iki? Urut nopone iki? Urut senioritasnya kok sing wis dianggap mumpuni lan patut. Aduh. Wah, kita pade, kowe pade. Moger-moger kok diurutke. Yang dalam nek dari Indonesia nek malaikate Rasulullah. Pun ngendika kula. Kuwi tak rene umur nganti 96. Yang 26. Semua termasuk malam hari ini sudah diabadikan melalui streaming. Iya, direkam melalui streaming.
selama tahun yang akan datang. Nggih. Zaman Pak Untung Kak Bandor sing ngayen Suwardi nak mulai. Oh. Nggih. Ini Suwardi Gareng Semarang. Kalau ini mah Gusti Beno Suwardi. Saya ini diurut ya karek Pak Joko kan. Pak 20 tahun yang akan datang. Sampeyan iki tak dulu lho. Sampeyan tak dulu aku disuwargeke lho. Wong anu umur ora mau. Ah jare wis siap. Wong mincah-mincah. Siap ora. Oh mboten. Dados kisah menika kajawi kang hebat. Beliau ahli yakin. Nggih. Dados dagelan. Nggih. Dan dagelanipun menika mboten blak. Dados apa Original. Spontan. Terus luar biasa, terus kedadipun wet-wet kalian kocok-kocok dalam itu supaya umure dulu caranya piye kan? Dia keras. Wong dalam iki doten kleset gak ada kuat. Apa? Oleh tenan kula crita di kali Mas Pedot tuh watak seniman kula muncul. Sasi niki lak kali November sepi to, Gus. Lho di Mas Pedot tuh dikai tanggal Mas, tanggal sementen tengene Pak untuk genanku kosong kula sik tak sawane jadwalku. Padahal kosong. Niku mboten niku jenenge mboten wong anu. Napa? Wong Orang umum. wong umum sombong ngoten lho. Napa? Tanggalan resik kok kebak. Ora sombong aku sasi iki ado-ado. Lete. Wah. Tanggal tanggal 17 tanggal ado-ado lete. Dalu menika dipun padosaken dalang ingkang dados kelanganipun Mas Untung. Nggih. Asmanipun Ki Pengkleng Susilo. Sri Susilo nggih. Ingkang maringi asma kula rumiyin Ki Sayaka Bodo Saputra menika. Nggih. Amargi pawanipun alit lajeng dipun asmaken juga. Nggih. Dipun pilih Mas Pengkleng amargi menapa? Menapa Gusti? Asepe sae. Loh, asep. Nggih, dadi anggere barwayan Mas Pengkleng itu mumbul-mumbul. Saestu. Nggih. Oh. Nah, terus sing kagungan damel mumbul ning sing mayang merambet. Nek Mas Gareng putrane dokter. Ya. Anak putuku dokter. Kudune Pak Sayaka ya dokter. Oh, alhamdulillah. Kemudian anu lho, Brek. Pripun? Nek putuku dokter iki dadi yakin sing dalang awakmu lho. Lho kok Nek aja nyedek. Siap Ade. Yo aku dakyat dhewe ngene. wah, masa ditangkap koncone nganggo pajur. Dados dalang-dalang sak menika putra-putranipun dudu wong sak bae tiyang. Nah, Dokter, sarjana hukum, insinyur. Contohipun putranipun Mbak Diun, Dokter Insinyur Marseno Senonagoro. Dokter, nggih. rainipun Mas Bagong Darmono, sarjana hukum. Nggih. Putranipun Mas Pengkleng niki. Nggih. Niku kang bedhug ya. Nggih. Niku dosen wonten isi. Niku sampun sarjana S2, sudah malih S3. Lah kok dosen kok nabuhe beduk. Beduk itu nganggo notasi yo. Mantul. Hebat terus. Iki ora sombong iki. Nggih. Anak dalam iki kepala kejaksaan. Iya, betul. Anak dalam. Nggih. Oh. Terus mbok naik mangke dia dalam upami lho. Pengen sekali. Aku ora ngerti. Belum jadi tulung anak kula. Mesti benolong biar aku iki. Aja ngoten. Kalau benar-benar masalah kopi ngeten iki presidene katane kula mesti kabeh. Nggih. Iki sing mriki dhewe niki nikah niki anak kula. Asline anak kula. Ada wong ayu dianggap anak. Aku ya gumun kok. Niki anak pripun iki? Anak saya tuh. Dari saking Kediri. Iya. Sing Bapak anak kula saya tuh. Pokoke sini. Nggih. Betul kan gamane biar dalam ini sing ada tanggung kok. Niki sejak Kanjeng nek Kanjeng Pangeran Kanjeng Gusti Pangeran Haryo Adipati Panembahan Jenowo. Saniki gelare kata Kanjeng Gusti Pangeran Haryo Adipati
penembahan Benowo. Bowo iki. Wah, ngono udah kanel. Tak niku bowo Kanjeng Pangeran ora bowo. Yen bawang. Aduh. Boten kala wau pas untung niku badhe ngersakaken bawa dandang gula digaweki karo Mas apa jenenge? Sinten? Pantuk Oh, Pranoto Coro. aku iki monggo. Nggih, Pak. Boten Mas Medot, di Mas Medot. Nggih. Dandang bulane dine. Ya. Ini iki Gusti Benowo seneng-seneng iki. nganu. Oh, nganu Gusti diri kang ngasta Gusti. Arep bawa bawani. Ini kabeh seneng-seneng iki bowo. Gusti Bro. Kamu lagi dicat ngono engkeng. Ora ono ono takapane apa ora mudeng. Dek. Ngono nak kleru. Oh, Bapak. Oh, ya. Oh, Bapak. Oh, nggih. Anu nuwun sewu Bapak. Catetanipun dandang kula. Bapak sing ngaco. Oh, Bapak badhe ngasta. Bapak ini bapak kuwi ora. Sedap nggih. Mboten di Bapak dibayari mawon. Ini kudu nambah ya. Mungkin Bapak kan budak.